wis laku nggo kowe muga-muga FYP kowe iso melu ngrungokke fotoku isih kasih nggo ngobati rasa Gusti tulung parimono ketemu raketan sedilo ning mimpi wis ra apa-apa saiki kowe ning ngendi aku ora ngerti kowe ning kono yo aku ning kene joko ati mung kanggo kowe yen ngerti lorone koyo ngene ora bakal piye tak tinggalne hambo kowe salah aku tak salah pisan wae tak sikep awakmu ngomong kowe lunga apa kudu bertahan aku ikhlas tanpa kabeh kenyataan Wahyu Budaya LGS Musik Lestari Audio, terima kasih motor sebuah luar kerja somanya dan juga bareng Amin. Oh iya.